Halo guys, welcome to my YouTube channel. Kencana Mosya. Iki anak nang Pak ngan Wancai. Sembet. Anak nanggen Wancai. Saya aku arep ndelok cagak kuwi lho. Murah tapi ya cek RMS iki kono kae pasar murah-murah daerah Wancai exit A3 iku ya. Oh aku duwe tapi tak balekne nang Edo. Aku duwe ngene iki sebudi sing ngene iki duwe kok aku lha aku dhisik wong anu kok 180. Kene iki yen belanja murah-murah. Iyalah, enak lagune. 3 hours later. Terus nih, iki mampir tuku sound system barang. Iki pasar murah Wancai kono mang. Halo guys, wong cah ganteng mau senyum-senyum kayak mobil api ya. Mbok ngejak aku rabi to Kang. Iki numpak mobil malah senyum-senyum aku kan ini kan ngeblok to dhek senyum. Ketokane cowok Nepal. Coba aku dijak kemana, saya akan ndelok konser. Jak kemanapun saya tidak mau. Kan gedung kuning kuwi. Wis pokoknya kita arepe menuju konser Ambyar bareng Urbetik Ambyar Hong Kong Fest. Kono pokoknya kita itu apa, aku rada masuk angin nih. Jangan lupa beli holok 7-Eleven ada. Oke lah dulu ya. Itu pokoknya ambiar bareng guys, ambiar bareng pas mulai mana nanti weh yuk ambiar bareng bersama Ratu Kongkeknya Ratu Icliknya Jawa Timur guys. Iki aku cik nang Wancai mlaku karo Jembet karo ibu negara kita ya yang mulia Bu Jembet. Kono kae pasar Wancai guys, pasar Wancai gitu. Wancai iki tempat nggih persenuan. Ayo kene. Persenuan kono ngarep kono nek 7-Eleven. Persenuan perkuntulan ya to arepe adol senuk, bakul senuk. Apapun ada di sini. Oh, Kang. Hah? Aku warung, Mbak. Itu luwe kamu. Ora paling jam 5 kok bengi. Hah? Aku gak tak tuku golok ae aku. Ketoke saya kok warteg. Warteg. Iki jenenge Cupet Urang. Dalan Cupet Urang iki gedung kuning-kuning. Wes aja tuku frozen. Iku daging frozen. Aku gowo. Sidene barene 7 lagi. Tapi kan ini serah adoh kok ngono. Oke guys, kita beli holok dulu. Holok itu adalah Coca-Cola ya. Dek 7-Eleven. Aku nggak mau yang dingin. Yang nggak dingin, adakah yang hitam mana? Kok merah kuning ngono ya? Iki sing enek lemone, aku mau enek lemone. Asam lambungku agak teriak-teriak. Ini. Tapi takut kecinta. Ini mana sih? Iki no sugar iki bet iki lho. Iki lho sing hitam. Iki lho. Woi. Nggih iki lho mbak enek dhuwit receh aku. Kene pisan. Liko diongko.
Iya loh. 24. 24 hour. Lembet kita ikon. Kita beli Coca-Cola dan jero stadion gedung itu ben ndak mukok-mukok. Oke, thank you. Ganti kemasan diperbaharui beh duitku murat marin jero tas. Tuku jujule diadai mek ngono tok. Oke lah. Kita ini menuju ke gedung ambiarnya Wansa, guys. Alah mau lagi tidak pengen. Males aku baju-baju. Kebanyakan baju nang omah sampai omahku ya susah. Dah nek kuwi punjul sing biyen-biyen kok rombaan kok pas iya mau kon itu depannya yo sebarengan yo. Deni Canan yo. Oh iya yo kita yo sing ini masih egolan dirayu taruh niken. Iya udah pada. Enggak ngeplok. Kamu dari mana? Lampung. Fene Deni Cuknan, Deni Cokro deng, Deni Cokro. Kita orang Jawa Timur. Orang Jawa Timur. Kiri kanannya ngendi bet? Kiri. Terus rono. Oke lah kita sampai jumpa dulu ya guys ya. Oke guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe guys. Queen Sainam Official. A few moments later. Nang jero stadion. Gak oleh ejol ta. Gak oleh ejol. Ejol. Mas monitor cek urung konser guys, cek urung konser. Jero Neas gini.